cik cik. Urip iku sing prasaja aja meri karo bandane wong liya. Raja Brana sandang pangan ora teka yen amung disawan Nanging obyek sing rakrasa yen uripmu diatur karo rasa. ya yo Rasa iri, rasa dengki, rengengi wong lanang kerjane opo. ngelingi wong lanang kayane pira. Ayo padha nonton Wahyu Manggala tanggapane syukuran kami tuwa. Aja padha seneng monggo Yo yo hey, hey. Kebetan golek tumo Des lingso kepungkasane wira kareng buka waktine wong lanang. gara-gara golek tumo suwe-suwe ngrasani tangga denak keleni iku mesti bubar petan terus perang Bratayuda. Gara-gara petan iya gara-gara petan gara-gara petan iku mertua sing edan. Sesuk nimbale adoh senggak Suaramu pejeh utoh ae kok mbok get-getno lehmu nyanyi. utuh untung kiper iku mang aku lho ngombe jahe kleru laos tak gwecek Mas aku rak jahe malah pawahite ra umum jebule laos. Nek kowe nyanyi ngono suaramu jelos. Lah nyapa Nek aku iki lho suara wis kanggo yah mena yah mene. lah mbuhen mulai wis tak omongi nek kepengin awet suaramu iku ana sirikane ya ora tau mbok enggo. Sirikane apa to? Ben piye carane swara rantek iki? Ya sirikane ya rong werna. Apa kuwi? Aja kulino mangan barang sing mambu lenga. Loro. Aja mangan barang sing mambu teles-telesan nganti bosok ngono iku. Iku marai swara rantek tenan. Ah yakin, angger iku mbok hindari suaramu tetep langgeng iso mglonggong. Yakin, Pak? Iya, nek Siji aja mangan sing mambu. lenga-lenga, Contone apa? wajan, kompor, lampu pitromat iku aja mbok pangan iki ngloloti gorokan. Kowe iki jane marai menehi resep apa njlomprongno? Lah iku yo kowe yo Ana piye wajan kok mbok kon mangan iku? kowe iku yo koclok kok. Bareng mambu lenga-lengonan iku darah wis ketok piye. Gorengan-gorengan niku. Lah lak ngono ah, gorengan cung tawele anakku Rokim sing bagus dhewe. Alah, rupa padasan jeblong.
Pak teko padasan. Mambu lengo-lengonan iku dak ketok kaya apa tempe digoreng. Oh, berarti gorengan tempe. Gorengan tempe engko wajan neh engko. Lho, maksud iki goreng-gorengan kuwi. Ya, kaya kok wis barang sing digoreng ki membawa apa jenenge tenggorokan menjadi kering, terjadinya ngono kae. Apa? Sariap. Apa? Sariawan. Sariawan. Tapi nek bengi mbok pangan ya dadi sari bengi. Nek esuk. Esuk sari esuk. Enak neh nek mbok keloni dadi sari kelon. Sariawan. Rembug apa? Kayak kaya goblok sariawan iki kaya piye ya? Ning gorokan iki krasa panas. Oh, berarti gorokane krasa panas. Ada gangguan. Panas. Ngene iku gagenan dangun tali payung utawa jas hujan. Iki jomblong reneh iki. Lah iki ya mesti aneh kok meni njaluk ombeni kaya las segar. Oh, iya. Uyah badak. Sik to ombenan kok uyah badak iki ombenan apa? Nek las segar ana. Oh, sing gambar badak. Ya, terus iku jenenge minuman larutan cap badak. Cap badak ana neh minuman larutan cap kaki 6. Loh, ora ana nek kaki 6. Enek. Kaki 3 ana. Lah aku tuku loro kok. Oh iya ya, nek loro 6 ya. Dadi nek suarane terganggu minum las segar. Terus ana neh. Apa? Ombeni laserin. Nek gak enek laserin ya bojone mogol. Lho, sik ah. Lho bojone mogol kan jenenge ya lasen wong edan. Kandamen. Lah sing mudhek ya paham apa guyu kok iso. Kandamen karo senenganmu jlomprongke kancane kok. Iki tenan apa ora? Iya ya nek gak nganu nek gene obat-obat liyane ya kombandrin lho. Kombandrin ya modar aku. Lah kok modar iki lho. Nek sapa ngerti gorokan cacingen. Lah iku obat apa ora obat serak kok. Lah kowe ya diomongi ya iku mau lah segar utawa adem sari. Oh iku ya. Ngono. Iku mangan sing ora entuk mambu lengo-lengonan. Kowe kandha kan ana loro. Sing nomor loro aja mangan barang sing paling teles-teles tenanan. Iku contone apa? Kum-kuman sarong. Terus peceren gedebok bosok iku aja mbok untal baya iki. Ngene lho Pak ben luweh parah kum-kuman pempes ngono. Mangkel ae aku. Apa? Kowe nek takon nabrak RE King lho, gregeten ae aku. RE kopong buan trembah mok suarane bloko mang balapan mbek aku. Mangkel ae. Lho wong pancen jenenge nyambut gawe. Iya. Wahyu Manggala lanturan wis udakara 3 sasi. 3,5. Pancen yo nek ana kendala suara terganggu, suara entek iki ora masalah, dimaklumi. Sing penting siji, menjaga kesehatan kuwi paling penting. Golek duit ya golek duit, golek kaya ya golek kaya. Ning aja lali marang kewajibane sebagai wong Islam. Ngibadah. Jane nek dipikir-pikir menungso golek rezeki ning gone 4 jurusan. Ki padha karo diwenehi pitutur. Apa? Ning akeh wong sing ora ngerti. Tegese golek rezeki ki dikongkon ngati-ngati lan setiti. Iya. Tek kuwi jabatane bos ketoprak, tek kuwi jabatane pelawak kondang. Wis pokoke sembarang. Ora tan bedane tek jabatane Pak Kami Tuwa Mas Peri. Bapak Kami Tuwa, perangkat desa. Lan liya-liyane kuwi kabeh kudu hati-hati. Mergo golek rezeki iki saka 4 jurusan. Oh, kok 4 jurusan? Iya, Pak. Kok iso? Arah kan ana 4. Etan, kulon, lor, kidul. Ning nek dibasake Indonesia, etan kuwi apa? Timur. Timur kuwi menehi pitutur kanggo menungsa urip lho, Pak. Apa? Timur. Saka karep ati-ati nggone mapakno umur. Oh. Mumpung umure ijeh dawa sing ati-ati olehno mapakno umur. Oleh mapakno umur. Wis kaya Mas Peri sing diangkat dadi Kami Tuwa, ibuku Mi papat iku. Sik kok mi papat iki piye to iki? Sing ibuke Mas Peri gak mi papat pe. Mi siji. Mi papat tok. Mi siji ya. Mi siji nek gak mbok walik gak kenek. Nek mi papat mbok walik ra kenek. Apa? Pat mi.
Wong edan kok semangkel ae. Ibuku Patmi berkah iwak, berkah panggang iso sukses. Lah mula ning ya kudu setitilan ati-ati. Iku mau timur ati-ati nggone mapakno umur. Timur. Bar timur mara ning nggone lor utawa utara. Utara ya ana tegese. Utara urip hanya sementara. Paribasan urip kuwi mung mampir ngombe. Ana wong ngombe. Aja seneni. Nek perlu tambahi. Saiki ndelok-ndelok ngombene lho. Lho iku ngombe alkohol apa? Alkohol. Iku jenenge ora alkohol. Iku jenenge alkohol. Yo alkohol. Alkohol. Iya aku wis mudeng. Apa? Hol. Alkohol. Hol. Wis to, kowe nek ra mudeng minuman alkohol. Minuman keras. Oh watu. Watu nggo ngantem kowe. Aku endo. Alkohol minuman keras ora kok atos koyo watu ora. Oh minuman keras. Minuman keras ku yo minuman beralkohol. Miras. Minuman keras. Nah, nek iki mie papat nih. Mangkel ya. Mbakku Patmi. Iku utara urip hanya sementara. Paribasan urip mau mampir ngombe kuwi tegese urip iki ora langgeng selawase. Hulu nafsi dai khotul maut. Apa kok kuluk-kulukan iki mah? Ono kuluk-kulukan. Kuluk-kulukan untumu pucet ngono. Lah aku sikatan. Mulane go kuping sing cengan aja budek. Lah gayam ngenyek wong aku kupingku negeri. Kuping negeri apa wong kuping budek mbok gawa? Ora iso. Usia makin menambah kaya sampean iki lumrah nek wis budek. Lah kowe kok ngeyel ra budek? Ora iso nek kowe lho budek. Lho, aku ora budek. Wong aku wae umurku isih enom. Alah nom. Pendengaran masih aktif kok mbok arani budek. Wong iki aja mau omong tok, perlu dibuktikan. Buktikan kalau tidak percaya. Tenan? Oke, kowe tak tekoki. Tampanono sik. Bab selawatan. Oke, siap, sing Mbok. pepeling apa tombo ati, Mak? Tombo ati apa pepeling? Ana sing tombo ati, ana sing pepeling. Tombo ati. Ya wis engko diaturi. Tombo ati, Mak. Kowe kok ngarani nek aku iki budek. Dasarmu apa? Saiki tak tekoki. Tak jawab. Kowe ndungu tenan apa ora? Oke, buktikan. Jenenge sapa? Lho, lali karo anake dhewe. Lho, lah wong genah aku Rokim Sanjaya lho. Ki tak keprek gendeng sak empyak lho. Maksud iki ngetes kupingem, Cuk. Oh, ngetes. Tesen lho. Mah besae. Lho, tesen cilik. maksudnya iki anu jajal. Jenenge sapa? Rokim. Ning kene lha apa? Ketoprak. Lho. Lho budek. Ngelakoni cegal cok. Seto. Aku ki rong budek ya, Pak. Lha iku mang tak takoki. Lah ya tak jawab e. Jenenge sapa? Rokim. Ning kene lha apa? Ketoprak. Lho budek. Kayak ngantong aku. Mas yo kowe lah yo budek. Ora iso. Jenengem sapa? Muhammad bismillah sendur alhamdulillah. Tambah ana to. Apa iki apa? Al-Fatihah. Moh ngono diceluk Pak Goiril malahan kok. Sendur. Omahmu ndi? Loro. Anakmu piro? 4. Jare loro. Jare 6. 6 mati loro. Mati kena apa? Pangan garangan ning sorpring. Ya mati kersane ngalah. Kowe rene lha apa? Ketoprak melok mogol. Ayo. Iya, ndek awan mula ya ning kene. Dina wengi pokoke iki ditanggap ibuku Bu Patmi sekeluarga. Ayo. Iya, syukuran Mas Ferry. Jadi kami tua disyukuri ben supaya melimpah rezekine. Ayo. Ya ana mogol ana sariman barang. Ayo. Bengi iki disyuting RS ketok ana Mas Damen, ana Mas Munadi channel. Ya Susanto barang. Halo. Iki apik sing nonton ijek mbawer kowe. Halo. Alah telek.
Lho kok ngene kok ya? Mangkel ya. Lho kene Lho, ya. aku ki omongku ra cetha kok mbok jawab jelas. Lho kowe iki sing goblok. Kowe roh BS1 sing salto iki. Ngerti sing bisu? Bisu. Iku oleh kepengin ngomong ndai po, kepengin ngomong. Lho kowe sing wis ngomong kok kepengin bisu. Rai ancen serekalan tujuane. Nek aku pendengaran mbok arani kurang cengan ndak masalah. Ning kowe lah ya ana cacate. Cacate. Mripatmu ra prawasan. Hah, ora iso. Perlu bukti? Perlu. Genten aku sing mbuktekke. Aku sing jawab. Mripatmu ki nyuwun sewu rodok bawur. Ora iso. Ora percaya? Ora. Mlaku tak tes. Oke. Balik rene. Balik rene. Itu duitnya sapa? Ndi? Ora enak ngene. Lah iya ngene kok ngaku mripat normal, mripat jlalaan. Lah dene mbok dono dhuwit. Uga enak dhuwit. Lah iya ki mlaku kok. Ya. Mlaku rene. Ku dompete sapa ana 200.000. Ndi? Oke enak ngono. Lah wong mripat jlalatan kok mbok gawa ngalor ngidul. Bales kowe, jajal kowe yo padha ae. Oke. Jajal kan. Lho, iki duwe sapa lho? Duweke sapa ben kono? Kim, lho duwe sapa iki? Ora urus. Iki ana dompet jebloke. Ora urus dompete sapa-sapa dalah. Woi, dompete sapa iki wae? Jubuken kono. Woi, gak enak otre kowe tak bodoni. Ah, semuane yo padha ae. Lah wong kowe dhewe ngejak serekalan kok. Iso Kudune kowe mau lho, aku ki ngomong apa didungokno. iya iya. Hulu nafsi da'iqatul maut. Roh Apa? kul ki kul glondongan, nafsin ki mangan, maut ki mati. Sopo sing nguntal kul glondongan mribu angka? Ijalek. Lah iya ngene awan ki kok kandha pengen dadi mudin. Aku wis batal kok mudin mati kok. Hulu nafsi da'iqatul maut. Sing kedunungan napas manggon sak ngisore langit sak ndhuwure bumi bakal tumpakaning pati. Klebu aku, klebu dulur-dulur mriki, ya klebu kowe. Kowe iki lah bakale ya tumpakaning pati. Ora iso mati aku. Kowe lah ya mati. KTP ku seumur hidup. KTP seumur hidup itu masa berlaku KTP-mu, ora nyawamu. Tapi ana neh kok. Aku ora iso mati kok Kok jajal. iso? Kowe mang piye kulo nafsi Da'iqatul maut. iku rak mokku. Terusane gak mbok waca. Terusane ana piye? Hulu nafsi da'iqatul maut wa bil khususan Muhammad bismillah sendor alhamdulillah no dead. Sik to. Kuwi ra jaminan lho. Lho, nek jaminan ya enak BPKB apa sertifikat tanah untuk umru-umru. Jaminan Nadan ki ngomong ngono ki ora dadi jaminan. kok iso? Mergo masa berlaku KTP ki pancen seumur hidup. Nek jenenge nyawa, nek wis tumekaning pati kendake Sang Maha Kuasa mesti mati. Ora iso. Kowe kok ijek ngeyel ra iso mati. Aku wingi wis ape mati gak sido batal. Loh, kowe wingi arep mati to? Wis ape mati wis ditung malaikat iki wis 99 karek kurang sitok 100 mati batal. Sik to, kowe arep mati ki kenapa? Tuwabrak montor wis ameh tuku rokok semaput. Kowe arep tuku rokok, Tuwabrak montor. Beres kelenger. tuwabrak des. Beres tenan montor nabrak aku. Aku terus kelenger, barang kelenger aku gak sadar. Jarine wong-wong kae nek ngarani ning alam amtara. Alam sing ameh munggah swarga apa neraka kuwi nglambrang sukmane. Sukmane wis Nglambrang nglambrang. wis ditungi karo malaikat kandhane wis 99 kurang sitok tok Upama kuwi kurang siji wis tumekaning pati. mati jeneng. Ning kok iso urip meneh iki piye ceritane? Mergo bojoku. Bojomu? Lah kok iso? Lho tenan bareng aku gletak dibel karo wong sing nulungi aku. Halo niki leres garwane Pak Desendor. Nggih, wonten apa niki Pak Desendor ngancik sekotara pototil maut ngono. Sekaratul maut. Ya sekoporototil maut. Sekaratul maut. Sekoporototil maut. Sekomorototil Sekaratul maut. sekoropototil maut. Sekoparatul maut. Sekaratul maut. Mau tak goco kowe. Iso. Tenan. Barang ngono bojoku kadaan adus. Bareng bojomu adus. Lali ndekne.
langsung nyaut anduk 3/4. Bayang 3/4. bayang nombok mlemune ngono nyaut anduk kok 3/4. Aku ra mbayangno kuwi. Pelek sing ketutupan mok sithik melayu dul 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 dul. Dadi sing ketutupan bagian atas. Lah gak isor sing dhuwur dubar nang giambleh mulan melayu kaya lato-lato digaprokno. Koplak tenan. Bos kowe umume umume wong nangis iki ning iringan. Ya nek umume iki nek umpama sekaratul mauti aplang-aplang ngene. Lah berartine nek nangis iki ning dhuwur sirahe ngene. Ning iringan ning samping. Nek bojoku gak. Lah nek bojomu piye? Ning dhuwur pas ndasku. Apa iya ta? Iya. Wah nek ya ngantek banyune apa mata iki ceblok ning raiku mates aku wis ngene. Waduh, empun titi wancine kula diparingi air zam-zam aku ngono. Kok asin aku yang ngono. Kowe rodok sadar. Aku rodok eling sithik-sithik bareng ngono saking banter. Wah, aku tangi mak blek. Patang dedet. Roh apa? Kaya pintu neraka karo swarga aku. Kuwi keadaane bojomu piye ta posisi? Mekekane. Dadi sirahmu ning ngisor ngene. Ning ngisore persis iku. Kowe roh apa? Aku roh kaya neraka apa swarga iki cahku ngono. Sik. Wetenge Rupane wideng peteng. Tenan. wireng. Apa ora ana pemandangane blas? Alah, blas runggut. Wis menawa aku terus ndelok Leter apa ledok geneng? ketoke kaya ya piye ngono. Tengah iku kaya ana jembatan Siratal Mustaqim. Anu, Guarek datar apa anu? rodok lengkung. Lodok lentung. Aku yo ora patek tamat tok mbok takon wong aku semaput tok. Barang ngono aku rak ngene. Ya Allah nek ampun kula jenengan kersake kula tak badhe mlebet wonten alam jenengan wonten swarga napa neraka. Aku Yo ireng tok. iya ireng kaya ana jembatan Siratal Mustaqim aku yo ngene. Apa iki sing karan jembatan Siratal Mustaqim? Langsung ana mentil cilik tak cewek dek as aku rak kunci lawang. Wis bengok. Sing bengok sapa? Bojoku. Waduh. Aku terus tangi jenggirat gak sida mati. Urip pendereh aku. Perkara Roh kunci lawange neraka karo swarga iku mah. Dadi sok ben nek ngantek sekaratul maut kon ngakai bojomu dhewe. ya Allah Gusti, paham aku. Apa? Iku tak kandhani ya, Pak. Iku ra kok jembatan Siratal Mustaqim. Sing roh aku kok. Iya, ning aku yakin kuwi dalanku biyen kok, Pak. Masa dalan mau elike ngono saiki. Biyen apik bar tak plester kok. Lah saiki, Alah mbah wong cul diliwati truk amat iku lho tebu. Oh yo aneh-aneh ae. kowe iki ya edan. Lah iki yo gwendeng ngono. Kowe iki kayal. Nadyan kowe nadyan sapa wae iki bakal tumpekane mati kabeh ya. Kuwi mau elor. Lor utawa utara. Urip hanya sementara. Kabeh bakale mati. Bakale mati. Nek bar lor mara ning nggone kidul. kidul iku nek basa Indonesiane selatan. Tegese selatan. Ben barokah uripmu gawenen solawatan. Jumbuh pamundutan saking mbokku. Ibu ngersake solawatan. Ki ana benere. Iya. Ben entuk barokah. Ben entuk syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing dianti-anti syafaate besok ning dina yaumil kiamah. Bapakku NU, ibu Patayat, Kang Masku Ansor, Mbak Yu Muslimat, Terus melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul entuk dadi mutin mati dilangkai kucing urip. Iku mau selatan. Bar selatan pungkasan ning gone barat. Barat iya apa? Barat kuwi saka karep nek wis rampung kabeh bali ning gone akhirat. Oh iya. Tegese kabeh bakale mati. Mati ya. Ya toh. Mulane urip sing ati-ati, gedhekke ngibadah, gedhekke ngamal, tumindak sing becik. Muga-muga nek wis nglakoni kuwi kabeh tak dongakno dulur-dulurku mriki desa Manjang. Mugi-mugi besok kabeh sedaya munggah swarga. Amin. Matur nuwun kagem keluarga besar Mas
Ferry sekeluarga Wahyu Manggolo udah didatangkan. Alhamdulillah acara berjalan dengan lancar. Mas Ferry adalah ibuku, Bu Patmi, mugi-mugi diparingi sehat, seger waras, ben iso apa jenenge momong putu canggah cicit ngantek sak buyut-buyute. Amin. Amin, sukses selalu. Sok tahun guri balik rene neh. Loh, tenane? Iya. Ditimbali Mas Ferry neh? Enggak, mbarongi pring. Balik rene iki yo tetang. Ndak kowe ku yo takon nyeleneh kok. Nek perkara selawatan, Heeh. ben ketok kompak. Sing pinter selawatan ki siji. Sapa? Sariman. Oh iya ndekne kaji yo lali. Wis terkenal kaji palsu bar munggah kaji ning nggone Juwono. Assalamualaikum. Ada apa sih? Lho, Iki kaji. iki sing diarani kaji pekok ya iki. Yang terakhir kaji palsu wong munggah kaji ora ning tanah suci Mekah Madinah. Wong diuluki salam kok. Ada apa sih? Munggah kaji yo ning Bagu Kulon Juwono. Jenenge wong uluk salam iki hukume sunah, sing jawab wajib. Wajib. Dadi nek aku salam, assalamualaikum, kowe kudu wajib. Salam-salaman ning jero yo mangan sego goreng wong loro nek salam-salaman. Ning ben ngetokke nek wong Islam Lho, Man. Lho ngetok-ngetokne nek apik wong sholat. Assalamualaikum. Yo. Lho. Kowe iki piye to Man kok malah ijo iki? Ora yo padha ngertine wong ning mburi yo wong loro wong telu. Kowe iki yo godho. Sariman niku kok mbok jak uluk salam tetep gak mudeng. Kok iso? Lha lagian bar bancaan pengangkatan ndekne. Dadi satpam. Kowe gak roh ndekne saiki diangkat dadi satpame Firaun. Mulane salam yo ora mudeng. Lah rupane kaya dajal nglumpuk. Uluk salam iki dijawab celoko. Arek aku. Kok arek kowe nek kan jawab dosa lho. Umume nek uluk salam iki jawab. Kabeh salam iki dijawab. Aku ndek iki dikeroyok wong sak masjid nang. Lho kok iso? Kok iso? Pas salat Ini yo. salam tak jawab malah aku dijuwotos iki. Lho, ora mungkin. Ora mungkin. Salah Khayal, paham, salah berarti. paham. Ora wong pas iku kan salat ta imame. Salat imame. Terakhir atahiyat ngene. Atahiyat akhir. Bariku assalamualaikum warahmatullahi tasawuri waalaikumsalam aku dikeroyok wong sak masjid. Ya bener. Oh iya bener pancen Salam kaji iku yo palsu karek ya delok-delok. bener pancen. Maksudnya nek salam iku ya aja dijawab, Lek. Lah iku ora salam padha ae. Assalamualaikum warahmatullahi tak jawab waalaikumsalam mam imammu aku dijuwotos. Lah ndek iki malah ana salam dikeloni. Apa iku? Iku salamah. Iku dijak omongan tenanan. Lah iku yo bento Iku lek ya salam-salam beda. sembahyang kok. Nek jenenge salam atahiyat akhir ki aja dijawab. Lah, Sing dikarepno ki nek mertamu. umpama kowe merdayoh iku kudu Banter kok ngono wajar. Nek kowe merdayoh mertamu ki wajibe nguluk salam. Ngono. Najan ning mburi awor ki mau kowe metulah ya uluk salam. Mergo ngarep kowe wis tak omongke, wis tak kandhake. Sing gudangi selawatan ki sariman. Ngetok-ngetokne kaya ketoprak tertib-tertib. Salat ora tau ketak-ketek. gayaan ngenyek Pamerno penonton assalamualaikum ya salat kapan kowe udah salat kapan ngetok-ngetokne nek tekun alah dor kem Salat tok kapan iki to karep? lho kenyataane kowe ya aku ora roh kowe udah salat ya mlete Kewajibane wong Islam ki salat 5 wektu man. nek salat aku masa omong kowe semuci iku kecoba kok jak-jak lele gayam kok yo tau salat ngenyek wong iku kowe kok ngenyek aku nek kowe karo aku yo entekno kok lho nek aku salat kok kowe ngarani nek aku karo Rokim gak salat iku kok iso kok ora salat mergo 5 wektu iki wektune ana kok iso lho iya umpama esuk iki sore iki mau Isa lah yo ngakoni salat salat sapa lah Isa lah kowe mau bar dikek iman karo sekondas manyung pirang-pirang kewaraken do keturun gak iso di kowe salat ke mau apleh-apleh ning riasan roke malah dekep bojone gak iso ya Mas lah ya ora iso wong kewaraken mandas manyung tek 7 mbok pira mau ijono apa nek awan Awan pas apa? jam 12 salat duhur ngomong sapa lha lah dekmu kan jam pira setengah 11 nah iya sempat salat teko dok-dokan rias ora diamuk ora karo Pak Wo kaya main kok malah do salat kabeh lah dek endi iya nah iya iso salat niku jaluk swarga nyai berarti duhur gak iso ya Mas ora iso Asar. lha ya malah katrok munggo landoh iki kok katrok unggul anda ngasar ku jam 3 ban ora Mban. ban sak RT ngene mau
Iya, Kowe iya. tau tumon ban yogat. Kalau tak salat sik iki penonton ayah ngasar tau tumon. Gak Ya tahu. cepat surat lah Gusti. Sombe ning akhiratul kasana mbak kinang ada banar. Dipacul malaikat dasem sik. Ono nek malaikat dipacul. Lha di kombi barang ngombe dasem. Pakai tua. Pakai tua. Ngapa? Ono malaikat. Ono malaikat ada kombi. Aku dhewe anggar mlothek ora tau petuk malaikat. Wangeh. Ora dagelan Masa malaikat nyepi kombi. Lah kek ku yo bento ono malaikat dipacul iku. Jagani macul kowe ngono. Berarti nek asar gak iso. Gak iso. Maghrib. Maghrib ya ora iso. Kok ora iso? Ya ora iso. Mau maghrib kaya udah keturun mau ora sida. Marangan. Arep ngisa. Ngisa ya ora iso. Ijazah. Apa? Siji. Subuh. Malah iku wayahe malaikat do turu iku. Kowe subuh mulai jam pira to prambare? Setengah telu, Setengah setengah telu ke papat. sepeda motoran kene pati pirang jam. Tak jam Teko kono jam pira? jam 4 liwat. Kawat liwat ku leren sik, leren ngopi. Iya. Ana tuman salat kok jam 5 subuh. Gak oleh ya. Ora iso. Mulakno iki ning sing luwih Nek parah. padha ae kowe lah ya gak iso nek ngono. Lho, ning aku wis tau salat. Ora ana wong jare isya, subuh, zuhur, asar, maghrib gak iso kok kowe iso muni Ning iso. aku ora sempat iku ning jek tetep nglakoni salat kem aku. Kok iso? Ora iso man. Wong kowe ya padha-padha ketoprake, padha-padha dagelane. Lho, ning aku kan Kapan leh musa nglakoni salat? tak Yo. cukup poke. Kok mbok pokoke iku salat apa? Salat Idul Fitri. Poke iku setahun pisan ning mantep. Masa wong Idul Fitri Lho, tok? nek tak tau salat iki ora tau salat. Berarti salat setahun pisan. Idul Fitri. Ija ana tunggale lho. Ya Idul bar Idul Fitri, Idul sitoke. Idul sita idul apa? Idul kancane Fitri. Oh bener nek diangkat dadi satpame Firaun iki. Lah itu jenenge apa Idul Kancane Fitri kuwi? Idul nyembelih wedhus. Salah. Idul Adha. Idul Adha. Ya iku ada. Ada apa? Nek ada wedhus, nek ada wedhus harus dibeleh. Oh cah iki kalau dilebokno ning kantong. Oke, terima Oke, kasih. apa sing terima kasih? Eh? Apa dek terima kasih? Kamu si Beli Idul Adha. Idul Adha. Berarti kowe tahu salat setahun pisan. Tahun pisan. Oh iya iya. Mulane menung sore itu kudu tau nglakoni salat. Nglakoni Iya, salat. ben hidupnya tertata. Ning nek kowe aku jek bejo. Kok iso? Sebab ning pertanggungjawaban ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Di hadapan para malaikat dan kawan-kawan. Iya iya. Malaikat CS, Malaikat CS ini malaikat sapa ae kok? Jibril dan teman-temannya, Bu. Aku ora apal kok. Sak kanca-kancane. Ono malaikat dan kawan-kawan ini Liyane gak apal. Wis to, percaya saiman kaji. palsu. Tunggale penonton iki toprek sapa? Mogol CS. Kan gak roh jeneng anggotane. Oh iya. Tunggale aku, malaikat Jibril dan kawan-kawan. Wong aku gak kenal liya-liyane. Iya Iya ora? Iya, Man. Nek harus katut kabeh. Heeh. Sing luwih reposo iso ben ora kowe ora aku. Lah sapa? Mogol. Loh kok iso ya, Man? Mogol sing dikeceki malaikat mogol sik. Loh, Kok iso iki dasarmu apa? Lho iya no. mogol iki Kan moko mogol ki ra salah uripe wong apa. pirang-pirang lho, Man. Sing wong ketoprak anggotane pira? 106 Sing tanggung jawab sapa? mogol. Lah salat lan ora sing tanggung jawab sapa? Mogol. Esuk ben ning akhirat iki kasana kowe karo aku arek nunut mogol. Gara-gara gak iso salat, Ya perkara mogol. ketoprake main terus. Main terus, jajal mogol main arang-arang awake dhewe iso Iso negol. salat ya, Man. Kandhane mogol iku. Berarti sing dosa Mogol. Somben- Awake dhewe kon main terus ya. Lali karo Allah Subhanahu wa taala. sampean sing paling rekoso Mogol. dihajar. Lho si tanggung jawab kok. Sekali mecungul kok kuburan gecek malaikat ditek. Ajur kowe. Ngono. Lek ngajar piye? Waduh biasa. Unine piye? Tekel. Kok kowe wis tau piye, Man? Ah mbok menawa aku lagi. Ono kondo menawa. Ono malaikat kok abene mak dayal. Man, enak kan Kaya ya. bengi iki. Iya, ya, iya. mulai Kowe wis. iku aja ngono. Ngombe ya. Ora kok peh perkara ki ketuane mogol, njur sok mben tanggungan ning akhirat ki sing nanggung mogol kuwi ora. Ya, iya, Kuwi piye? salah besar. Nek jenenge ngibadah kuwi gumantung niate Masing-masing. dhewe. Niatnya masing-masing. Ora terus ditanggung wong sebagai siji. ketua ketoprak, ya ora ikut bertanggung jawab terkecuali di
lingkup pagelaran itu baru bertanggung jawab. Lah nek Lah ke kabeh- salat gak iki gumantung niatmu kok. Lah nek kabeh ditanggung sing pengarep, ora ana wong salat jamaah. Ngono. Salat jamaah ki anane jamaah ki ganjarane akeh, Man. iya. Kowe tak kandhani kaji palsu. Iya. Sing ngarep dhewe ki jenenge imam. Kabeh makmum. Berarti surat iku sing ngarep Imam. padha sapa? Lho ngeyel. Kowe iku sing goblok kowe goblok. Dadi salat sing ngarep Imam. ije ana ngarepe imam. Sapa? Wong mati. Lho. Nyolat wong mati ora? Kowe tau ora? Kowe tau wong nyolat wong mati mayite ning mburi. Lah mesti ning ngarepe imam. Bener kowe, Pak. Berarti angger salat sing ngarep dhewe iki kudune imam. Ora imam iki jek nang ngarepe neh. Ngarepe. Wong mati. Ngarepe wong mati lah ana lho, Man. Sapa? Gebyok. Iya, gebyek ana ngebri dasem. Maksude iki lho umume, Cuk. Umume salat jamaah iki imam sing ngarep dhewe. Cangkemmu jek mengoyo-woro. Lha kok Ngarep imam jek ana mayit tok nganyal ae. ora salat mayit. Salat ki biar dak ketek puate iki kan lho. Lah aku sih tak pikir salat mayit tok kok nganyal. Lah nek Wis tada tukaran rapopo. Wong goblok dek goblok nganyal. yo ora goblok iku piye wong ape netes pitike lunga. Mulane goblok. Wis tak teruske. Maksude ngarepe mayit iku imam. Ah ya ora ono. Kowe tau somen wong salat tok mayite ning mburi. Iya ya. Lan terus tangi maju mengarep meh. Wong sing disalatno mayite. Mayite ijeh apa ora, Man? Ije, Ayo dadi godhok. brengkes ae. Ngomongi wong tua ketenae. Mulane mayit ngarep iku wis mertandakno. Mertandakno. Wong mati ku bakal dadi imam. Adik penggaweane maling, penggaweane apa wae sok bakal mati di kok ngarepe imam disolat nih, salat jenazah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mergo ning Al-Qur'an dikandakno ya Allah. Allahu Akbar. Lah ya Allah iki lho apa? Allah Maha Besar. Kata-katane iki piye teruse? Aku tak apa Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bakal kembali Allah Subhanahu wa taala. Balilail. Balila ilkam. Lah iya saiki balike iki mara ning ndi? Tarik karepe wonge lho. Mak, Lho kok karepe wonge? Kowe lak ngerti menungsore bakale. Mati. Lah iya wong nek wis mati iki parake ning ndi? Ya engko karek digawa ning sing urip iku. Apa gono pasar, apa gono kali. Ya kemana sing urip wong mati tidak bisa bergerak apapun nih. Iya, Kita iya. harusnya manut bersama yang melek yang itu Berarti wong mati iki parake arek simikul itu kan digotong di mana-mana. Bisa masuk akal. Sesuk nek Sariman mati, ayo dipikul dibuat ning Silu Gonggo. Ora. Aku nek mati ora usah mbok pikul, Lah kok nang? nge-grab. Pesen grab sih anar. Sandak kali kecine. Matur suwun. Wong kok sunane ibu. Jan Ibu, sunane jare selawatan. anu apa selawatan Iya, diaturi. tombo ati. Obati terus apa salate akeh ya? Akeh. Ana lila, Lilo, ana iku kasunyatan. kasunyatan, lilo iki ra selawatan. selawatan kasunyatan, Mister Mendem sing lagi anyar, Man. Apa? Keong racun. Yang racun. Selawatan. Ana sing anyar neh man. Kuwi lho. Kicomania. Manuk kundang-kundang. Alah gak iso. Ayo diatur. selawatan. Tombo ati. Tombo ati napa pepeling? Tombo ati. Tombo ati dados Hey ye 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 ye. Hey ye ye ye. Lagune opi iki. Sapa? Opi. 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 Opik kopi. setaman sirahmu kok dirubung laler to, Man. Mbok batang kowe ndak sih. Lah kemang jare ning ngarep dhewe sak ngarepe imam, mulane iki digawe badan. Lambemu aku urung pengen kowe lho ndak pengen. Ora wis man wis. Diaturi tombo ati. Tombo ati. Tombo ati. Tombo ati sing ndi? Cangkeme iki lho. Dek kok satu. Tombo ati kowe lho Mas sing gampang Ayo. Mas. Kok ndekne kok ire-ire ame dijak runan 300 delik ndekne. Sing mari lek cangkeme sendor ah. Aku mbok salahno. Urunan 300. Apa nyanyi akalane ndake Lho, Roke Mirang. iku lho bocahe. Masa kok nek iki
ilang. Wong nyanyi golek PK sing stroke. Ya diaturi Mas Rokin monggo sing suara. Yo. Lah aku kok mbarane ngilang terus ngilang ning ndi to, Mas? Golek iki ban nang kono ora kondo. Kowe nek ra ono aku galau lho. Kalau aku ora ketabrak bis pelita. Lali ya, Der. Temane pelita lali, Bar. Abang gar temane. Oh, pelita ya man. Ya, abang ngeten malah mau mati. Dagelan kok goblok-goblok kabeh. Ora kok goblok lho, dagelan Manggala iki ra iso ditebak lho. Oh, ngono kok ketoprak lari sing ra umum ya. Ora dukune mogol sing mandi ra mungkin. Dagelan butanmu enggak panggung dadi kok. Ngandalke rembukan padake apa? Kruwen ketenane tak lebokno ning WC kok. Selawatan. Ayo selawatan man yuk. Bisa pelita gak liwat kok. Sesuk ae tinggo pelita man. Oke, matur. Tali dikai tema malah lali aku. Bosnya guyu, Dar. Maka yuk. Selawatan man. Bupati
Quran angen-angen sakmanane kabeh pindho salat wengi lakon nono kabeh telu wong kang saleh kumpul ono kabeh babat weteng ira engkang luweh kabeh limo biar wangi engkang suwe salah sawijine sapa bisa anglakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi insyaallah Gusti Allah nyembadani Sampun biasa. sunanipun ibu solawat tombo ati nggak Tombo apa-apa ati. ijek ana wektu apa ora iki Mas Rokim, kasih ada Ya, waktu Mas masih Rokim. satu lagu ya Ya, teri lagu. bonus ya Sing mengenaskan apa sing apa monggo? mengenaskan Oke, lagu apa? lagu kok mengenaskan ini apa Kaya aku lah ora tak. kita Sik cakup. spesialkan nggih kagem Mas Ferry Acak. karena beliau bisa terpilih menjabat sebagai bapak kami tua itu berkat usaha kerja keras dan doa dari kedua orang tua sehingga terkabulkan apa yang dicita-citakan ya Betul. untuk memberikan semangat Bersama. apapun cita-citanya harus dilandasi dengan perjuangan dan Doa bersama. Doa bersama. ciptaan dari Bang Haji Roma Irama yang akan dinyanyikan oleh Bang Haji Sariman. Oh, tidak bisa. Aduh domba Coba itu sekarang terus. Ya gimana lagunya Mas Rokim? Perjuangan dan doa bersama keluarga. Yuk. Didukung sepenuhnya Bar. coba tutuk nah perjuangan dan doa kok doa bersama keluarga Ayo doa bersama yuk. iya ikut tapi kan gak laku Oke. Dan didukung bersama WM Profesional Audio. Juga ada RHS Videografi Munadi dan didukung bersama musik. Apa musiknya Sariman? Mas Munadi bersama di situ. Musiknya Sembrau. Yang tidak kakean neko-neko. Selalu siap cak urunan di mana saja. Oke masuk. jauh dan telung Itu perlu diagendakan loh. Kita juga butuh hiburan konco. Tak usul bose mogol bos. Lah, jane bose mogol iki ngentokke 2 juta ra rugi. Bocah-bocah tak jauh hiburan bos. Tak urusannya aku. Apa ya mangkat esok jam 12 ketoprak. Yuk ada perjuangan dan doa. Dan doa bersama keluarga. ono Bapak. hiburan kok ngajak miang lagi Numpak coklik bareng-bareng yuk. Mas Damin Age Mas Munadi Channel WML Rating Susanto Banyak saudaraku. matur suwun Matur. mbok gawa rene apa mbok kenekno ame tak susui makasih nggih bos Matur mohon suwun. maaf Bapak Ibu Bu Sedaya kemawon. Lho iki malah wis teko kene J Abiyantu Kembang Jaya babat ana ing alas kemi rubuke randu gumpul. Oh ngoten monggo. Ya.
palang-palang kene kene. Arep kababat didadi kabupaten mulo ngaliyo saka Randu Gumbala. Sadar jas kowe. Sumingkira. Minggir. Ayo ngono. Aku Gandarwa Raja. Sing bau reksa. Bau reksa Randu Gumbala. Lah kae seneng labang geni. Labang geni. Lah kowe macan loreng. Yen ora mung Sumali. kowe arep apa lili? Kowe kena tak elingke ora? Kowe ngaleo saka Randu Gumbala arep Aku kok elingke. Bakul ngaleh ana satenge Randu Gumbala. Suwarna kalah mungsu kowe. Iya. Patri yo kalah. Suro lancur yo. Suaramu isih ana Sumali. Sumali. Mungsuh gendruwo kaya kowe-kowe iki. Aku ngerti pengapesan. Iya, apa? Tak kabeh. Racun ya. Boten nyono babar pisan. Sasampunipun alas kemiri kababat, malah kaporo dados Kutaraja ingkang ageng. Pandhapa ingkang semanten agengipun. Sengkut gumregut sedaya penggedhe-penggedhe wonten ing Brangler. Ingkang saged Sabiyantu dumateng kula. Sumali. Kakang Sumali. Ampun lali. Dan Patih Haryo Patih Dalang sapa yono. nalika semanten alas kemiri kaparingaken dumateng kula. Kapara wedal menika dados Kutaraja ingkang ageng. Kula kemutan lelampahan sepisan kula miwiti babat alas kemiri. Kula kapranggul ingkang bau reksa wonten ing Randu Gumbala. Perang campuh dumadi sak temah kula ngantos kantaka. Saged walaya temang jati, jati sak temah walaya. Sareng kula minum dawet ingkang damel kicekong. Dawet. Lah asalipun saking no. Dawet kala wau didamel saking pati. Dipun paringi santen. Sak temah tenagaku uga pulih. Oh, ngaten nggih. Mila kanthi menika sedaya dados paseksan. Redening alas kemiri sampun kababat dados Kutaraja ingkang ageng kula paringi tetenger pati pesantenan. Jumbuh niku Kembang Jaya. Jumbo Kalih kahanan wonten ing alas kemiri. katen. Rikala rumiyin niku alas kemiri niku jalma mara jalma mati. Boten lepat. Lah nggih. Lah panjenengan paringi tetenger pati niku nggih pas. Lajeng sinten ingkang patut lenggah
dampar Maison Danu. Nggih sampeyan ngerti Raden Kembang Jaya. Panjenengan menika mampu dalem Kanjeng Adipati Puspaantung Jaya. Leres mboten lepas. Panjenengan ingkang jumeneng Adipati wonten ing pati pesantenan menika pas. Menawi ngaten kula badhe jejuluk Adipati Kembang Jaya. Bupati anyar-anyaran. Nggih, bagus pitek. Oh ngaten. Nggih. Kakang dalang sapa nyono? Paring dawuh Kanjeng Adipati. Sasampunipun kula lenggah dampar Maison Danu wonten ing Kadipaten Pati Besantenan. Kados dening pusaka kang tanpa warangka. Mila kanthi menika panjenengan pinangka dados warangka merangkani anggen kula jumeneng Adipati wonten ing Kadipaten Pati. Dados patih wonten ing Kabupaten Pati Mekaten ngangge jeneng dalang sapa nyuna kok Kirang Kuncara. kirang patus. Kula badhe tambah benar. Wah, Patih Haryo Kencana. Patih Haryo ayo sampean niku kok genang-geneng apa Kakang Semali Alhamdulillah. menawi tetelo wonten kawigatosan monggo enggal-enggal paring dawuh dumateng kula. Sayembarane panjenengan ingkang sampun kabiyawaraken Ki Dalang Sapa Nyana ingkang sakmenika jumeneng Patih Harya Kencana. Sosineng kemawon ingkang saged negara Ndugumbala badhe dipun ganjar bumi butak kulon negara sakmangenipun. Lah Patih sampun madhep panjenengan dados Adipati Kembang Jaya. Lah kula menika nggih nagih janji panjenengan. Ampun Mas lan Sumelang. Nggih. Kula mboten badhe singklar marang janji kula. Nanging pangapunten ingkang kathah. Wonten napa? Wedal menika kula dereng saged peparing ganjaran dumateng panjenengan. Mila kanthi menika panjenengan kedah sabar perkawis menika. Lho, tenang to. Kapan nak tetak Pripun ngeten iki? Kakang Sumali. Nggih. Sampun ngertos piyambak. Pati nembe kemawon adet butuh mangun mengke menawi pati sampun jejeg kula pribadi ingkang badhe ngiputaken Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Betahaken Prabya ingkang kathah. Nggih. Kula saged mangertosi. Ning yen to nganti pirang-pirang taun ganjaran boten dipun paringaken Sumali gugat. Nggih, kula malu. Kakang Patih Haryo Kencana. Kanjeng Adipati Kembang Jaya. Sasampunipun Kadipaten Pati dumadi mugi kemawon saged kencar-kencar wonten ing jagating Nuswantara. Amin. Anggenipun kawula panggesanganipun subur kang sarwa tinandur, murah kang sarwa tinumbas. Amin. Kanthi lumeber ingkang Bapak kagungan kersa saksampunipun nimbali ketoprak Wahyu Manggala dipun paringi kebagas warasan cinaketa marang rejeki ingkang lumintu tinebi ana marang sengkala tolak balak padha sirna ngiras pantes gembul bujana miwuh